lembu wana kudupe kembang cepaka pankasusra pankasusra bebanteng ing adilaga Koko Prabu Dasamuka wis kepareng budal ngunggahi Gunung Gohkarna awit nedya nggayuh kasekten ingkang linuwih ingkang ora bisa diasorake dening pepadaning dumadi mongko aku karo Kang Mas Kumbakarna uga paman Patih Prasta nampa dawuh supaya rumeksa tentreming negara Ngalengka saisine. Yen perkara katentremaning negara Ngalengka saisine ingkang ana magayutane karo satur sekti ingkang nekani utawa dahuru rerusuh saka manca negara tangeh lamun to Ngalengka ketekan rerusuh saka manca negara. Dadi perkara kuwi ora ndadekke kuwatiring ati. Dene ingkang ndadekke bingung rasaning ati tumrap aku ora ana liya malah kejaba mung yen aku kelingan apa kang dadi pengendikane Koko Prabu Dasamuka ingkang ngendikake perkara kang ana sambung rapete karo Kang Mbok Dewi Kanung Laras ya Kang Mbok Dewi Antari ingkang wektu dina iki nggerbini sepuh pengancame Koko Prabu Dasamuka yen Kang Mbok Dewi Kanung Laras anggone babaran sesuk mijil putra putri wujute bocah kuwi bakal dipundhut garwa dening Koko Prabu Dasamuka merga dianggep titising Betari Widawati. Oh, dewa lajeng kados pundi? Menawi anak kula, menawi yoga kula ingkang rikalenggan menika dumunung wonten kandhutan. Atmajanipun Koko Prabu Dasamuka patutan kalian Kang Mbok Dewi Kanung Laras mangkenipun mijil putri lajeng dados menapa Ngalengka boten dados sungsang buwana balik awit saking pakartinipun Koko Prabu Dasamuka dewa dipun tedahna kaparingana kula kawicaksanan kawula nyuwun dipun paringana kawicaksanan ngadepi dhateng perkawis ingkang kados mekaten menika wau. Leng-lenging driya mangu-mangungkung kanduwan rimang lir-lirna tanpa kanin. Oh judheg raos sing panggalih Raden Kunto Wibisana ingkang wus sawetawis dangu dereng kepareng kundur wonten ing kasatriyan Kuntara alabet nampi dawuh saking ngersanipun ingkang Raka Prabu Dasamuka Raden Gunawan Wibisana kadhawan ngreksa tentrem raharjaning negari Ngalengka saisinipun saklebetipun dipun tilar mertapa wonten ing Gunung Gohkarna. Judheging penggalih Raden Wibisana menawi kengetan dhateng kawontenanipun ingkang Mbakyu Dewi Kanung Laras inggih Dewi Antari ingkang sampun gerbini sepuh kengetan dhateng pengancamipun Prabu Dasamuka inggih ingkang Raka kumesar raos sing manah
tripanduretan kawiyos pangandikane. Enggo kaget njolo kepati raos sing panggalih dupi wonten abdi dalem emban ingkang nedya munjuk atur cipta wirenggani Raden kemarga kula ngabiyantara wonten ngarsa patuko. Camban nuwun wonten pangendika ing adawuh Gusti. Gawe kaget rasaning penggalihku. Bayana wigati apa? Inggih tadah duka ing kathah Gusti. Kula mboten dipun timbali nanging sumalana ngabiyantara wonten ngarsa patuko nyadong pangaksama mbok menawi damel kejo ting penggalih. Yes ora dadi ngopo. Ora apa-apa. Wis tumuli enggal matura, kula nggih sendika ngestokaken dawuh. Ana wigati apa? Ngaturi prisa Gusti. Ya. Pilih ingkang raka Gusti Kanjeng Ratu Dewi Kanung Laras inggih Gusti Kanjeng Ratu Antari sampun ketingal nedya nguwataken nedya nglairaken punang jabang bayi Gusti. Kang Mbok Ratu Dewi Antari ya Kang Mbok Ratu Dewi Kanung Laras nedya nglairke jabang bayi kula nuling nggih mekaten. Ya. Ya wis yen mengkono. Mengko aku bakal sumusul. Lah terus Kang Mbok Antari wektu dina iki cumondoke ana ngendi? Ana ing jroning dalem ageng apa ana ing keputren? Wekdal dinten menika ingkang raka Gusti kula Kanjeng Ratu Prameswari teksih lenggah wonten ing keputren. Oh lenggahe ana ing keputren. Kula nuwun inggih mekaten. Lah rening Kang Mbok Ratu lenggahe ana ing keputren. Kuwe wahaya rasane atiku. Upamata garwaku diajeng Dewi Triwati rikala semono tak kanthi sowan ana ing Alengka mbok menawa bendaramu Dewi Triwati bakal bisa melu cawe-cawe ngadepi laire punang jabang bayi. Lah rening aku tibane aku ora kakung ora sakmestine aku nulungi wong bakal nglairke jabang bayi. Dasare Kang Mbok Dewi Kanung Laras kuwi dudu tetimbanganku. Aku iki kepetung dadi sentana dalem nanging ora wenang manjing ana ing keputren. Aduh kados pundi Gusti? Mongko mboten wonten pepundhen sanesipun. Ingkang raka Gusti kula Dewi Sarpakenaka wonten pundi? Wis ora sah perlu kowe mikirke Gustimu Kang Mbok Sarpakenaka. Upamane Kang Mbok Sarpakenaka melu tandang gawe ngupeni bayi abang laire jabang bayi kok malah nyilakani. Merga astane Kang Mbok Sarpakenaka kuwi kowe ngerti dhewe kenakane utawa kukune lancip-lancip mongko dawa-dawa. Nyekel bayi abang malah biblak-biblak ora karu-karuan. Nanging kados pundi menika kawontenanipun Gusti kula sampun saya ngangsek anggenipun nglairaken badhe nglairaken jabang bayi. Ya wis saiki sithik edhing. Banyu kawah wis mijil apa durung? Dereng Gusti, dereng ketingal pecah kawahipun. Lah yen mengkono isih prayoga lamun to Kang Mbok
enggal-enggal diboyong ana sak njabaning keputren. Kira-kira bisa apa ora? Iki kula kinten saged upamane ora ngeblak ana ing papan merga sak wetaning keputren kuwi anane mung ana pendhapa cilik ing kono bangsa cilik kuwi mau kanggo pecaosaning para putri. Lah ning papane ngeblak. Pengapit ora prayoga lamun to kanggo nglenggahke Gustimu putri. Wah, kira-kira ana ngendi ya? Kula nderek kepareng paduka, ya wis, kira-kira upama Gustimu kang mbok prameswari isih bisa diboyong, penemuku malah prayoga boyongen ana ing dalem ageng nanging ingkang sisih kidul wetan. Dadi yen mengkono ra isih kepetung papan ingkang durung jero papane. Mengko upama aku pari kudu nyaketi Kang Mbok, ora perlu kok buka kori ingkang sisih ngarep nanging ingkang sisih kidul. Lan ora perlu dibuka biak. Cukup kaya lamun to abdi dalem nedya nindakake kewajiban. Ing semu sawetara aku rada mbrobos nggonku lumebu ana dalem ageng ya ora apa-apa. Awit kahanan iki mburu cukup nanging aku aja nganti mlebu ning keputren mundak keluputan. Kula niki menawi mekaten Sintika ngestokaken dawuh wis prayoga Kang Mbok boyongen ana ing dalem ageng ning ngarep sisih kidul wetan inggih Sintika. Punika warnanipun Dewi Antari ya Dewi Kanung Laras garwanipun Prabu Dasamuka ingkang nedya nglairaken punang jabang bayi. Awit saking dawuh sarta kersanipun Raden Kuntawibisana Dewi Kanung Laras sampun kaboyong mijil saking keputren dipun lenggahaken wonten ing dalem ageng sisih kidul wetan dados boten caket kalian patunggonipun Sri Narendra saya-saya teksih kepara tebih saking Gupit Mandragini. Esti ngarah ing mriku Raden Kuntawibisana kepepetipun manjing wonten saklebeting dalem ageng boten nandhang kalepatan. Teka mangkono kusumaning ayu Dewi Kanung Laras
saya dangu, saya ketingal batek anggenipun nedya nglairaken punang jabang bayi. Sesambat angarwara pindha sendaren kapipit maruta. Kocapa Raden Gunawan Wibisana ingkang sampun dumunung wonten sakiduling dalem ageng. Saking sakjawining dalem ageng namung ngendika ngagengaken penggalihipun ingkang raka Dewi Kanung Laras ya Dewi Antari Cipta Wrengganura. Nyawa-nyawa jimat pepundhen kula Kang Mbok Dewi Kanung Laras menika ingkang rayi Kuntara. Kula ingkang nampi dawuh timbalanipun Koko Prabu Dasamuka. Bilih kula ingkang dipun pasrahi Purba Masesa kawontenaning negari Ngalengka sadangunipun dipun tilar dening Koko Prabu mertapa wonten pucaking Gunung Gohkarna. Nuwun sewu Kang Mbok, menawi Kang Mbok badhe paring dawuh dhateng ingkang rayi, kula aturi ngendika, kula aturi paring dawuh kemawon. Jagat Dewa Bathara kadangipun Kakang Dimas Kuntawibisana nuwun wonten pangendika Kang Mbok. Sinajan jeneng para iku kadang kunom ketemu kakung nanging kaya ora ana sarusikune lamun aku minta sraya marang jeneng para Dimas Kuntawibisana tak keparengke merpeki caket marang patunggonipun Kakang ingkang wus nedya nglairke jabang bayi Dimas Kuntawibisana. Oh iya, menawi sampun dados dawuh timbalanipun Kang Mbok Dewi Kanung Laras, kepareng kula enggal lumebet wonten ing dalem ageng nyaketi kawontenanipun Kang Mbok Dewi Antari. Bagya sak praptane Dimas Kuntawibisana, kula nuwun inggih Kang Mbok Dewi. Pun Kakang mundhut panyengkuyunging donga pamuji jeneng para Dimas, muga aku kaparingana gampang kaparingana kekuatan nggonku nedya nglairke jabang bayi. Kula nuwun inggih. Mung wae jroning pun Kakang nedya nglairke jabang bayi. Rasanipun Kakang isih rontang-ranting lamun pun Kakang kengetan marang pengendikane Kang Raka. Sinuwun Prabu Dasamuka ingkang kagungan kersa kaya ngono mau yayi. Sampun Kang Mbok, damar mancung. Boten perlu dipun lajengaken anggenipun ngendika. Kula sampun nate matur wonten ngersanipun Kang Mbok. Pirembagan menika kedah namung catur netra antawisipun ingkang rayi kaliyan Kang Mbok dados wonten paribasan suket godhong ora kena krungu. Iya Dimas, pun Kakang nganti kesupen yen to iki ana abdi dalem ban sakloron. Inggih. Sinaosa sedaya menika wau sampun kula seranani. Nanging boten perlu dipun rembag wonten ing titi laksana menika. Ingkang prayogipun penggalih wekdal dinten menika namung sareng-sareng nyuwun kekiyatan saking ngersaning Bathara. Dadosna kawenihan Kang Mbok Ratu. Emban kekalih menika estunipun sampun kula tamani mawi perbawaning mantram sakti.
Tekse saged tumandang, tekse saged pratitis nindakaken menapa kemawon. Nanging telenging pangangen-angen kula suwungaken sawetawis. Dados upaminipun menika mangke Kang Mbok sampun saya mbatek nedya babaran. Kula namung nderekaken rahayu. Anggenipun babaran Kang Mbok Dewi Kanung Raras. Kula jejering kakung mongko kula sanes tetimbangan. Tumrapipun Kang Mbok boten prayogi menawi kula nderek nenggani Kang Mbok anggenipun babaran. Kula tenggo wonten Jawi namung kula badhe maos kidung mantra ingkang saged anjalari kaparingan gangsar lancar wiyosing jabang bayi Kang Mbok inggih dipun paringana daya kekiyatan. Kajengipun mban kekalih menika ingkang ndarati utawi ingkang rencang Kang Mbok anggenipun nglairaken jabang bayi dening mangke menawi sampun miyos punang jabang bayi mewah sampun dipun suceni dening para mban. Kang Mbok kula suwun sampun ngantos bingung raosing penggalih. Menawi ingkang putra menika sawetawis boten tumuli kula caosaken wonten ngersanipun Kang Mbok, tegesipun kawontenan bebayani. Nanging wekdal semanten kula sampun matur kathah-kathah wonten ngersanipun Kang Mbok Ratu Dewi Kanung Laras. Kedah menapa ingkang kula tindakaken. Iya Dimas Kuntawipisana pun Kakang wis tanggap senajan to kuturun tang ranting pisah karo atmajaku. Nanging yen to iku siji-sijining sarana ingkang kudu ditindakke ya wis pun Kakang mangsa bodhawa marang kawicaksanane Yayi Kuntawipisana. Inggih matur sembah sewu nuwun. Sampun kepareng Kang Mbok, kula lemengser saking sawetawis nderekaken rahayu anggenipun nedya nglairaken punang jabang bayi. Gancanging carita Dewi Kanung Laras kaya kang wis kacarita ing ngarep wis saya mbatek. Jabang bayi ngetok kekuatan nedya miyak warananing gaib daya-daya prisa Padhangawa. Dewi Kanung Laras manten ugi ngetok daya kekuatan murih jabang bayi uga tumuli bisa lair saka telenging guwa garba riwu sing dungkap titiwanci. Dewi Kanung Laras pinesti kedah nglairaken jabang bayi bareng karo sangernaning ayu. Dewi Kanung Laras ngetok kekuatan jabang bayi inggih rinasa kaya madal. Pertapan ingkang sawetawis dangu dadya papan dunungipun kabekta saking hawa tuwin pepenginanipun nedya daya-daya prisa kaendaning jagat. Sakala tumekaning titiwanci biyak langse Gumbala Giri. Kusumaning ayu Dewi Kanung Laras ya kusumaning ayu. Dewi Antari
nglairaken jabang bayi mijil pawestri sak kelangkung sulistya warnane mencorong mawa teja hanelai. Sawetara suwe nggonku ngenteni ana sak jabaning Puraya nanging durung katon ana tandha-tandha apa ya Kang Mbok Kanung Laras wis bisa kasembadan nglairke jabang bayi apa durung. Nanging yen to nitik kanane Kang Mbok ingkang pancen wis titi wancine nglairke jabang bayi kudune wektu iki wis bisa kasembadan lair pun nang jabang bayi. Lho, iki wis ana abdi dalem emban. Ingkang mirunggan tak paringi dawuh supaya ngababahi uga mbiyantu lairing pun nang jabang bayi. Malah wis mondhong jabang bayi. Walah dalah yen ngono putraku wis mijil saka telenging guwa garba. Camban sakloron lan kabeh sanak ruwangmu ingkang tak tamani pangaribawaning mantram sakti. Riwusing jabang bayi lair saka telenging guwa garba tak balekke, tak pulihke angen-angenmu. Wis kono enggal manunggala karo para mban, para abdi liyane. Sendika ngestokaken dawuh Gusti, kula sumanggaaken putra dalem ingkang nembe kewala prisa Padangowo. Ya tak trima bocah mban. Jabang bayi ingkang katemben prisa Padangowo wis dipasrahke wektu dina iki dumunung ana ing astaku.
Jabang bayi wis resik kahanane. Wis dibedhong. Wah, katon gliwu-gliwu kaya golek kencana sinajan isih bayi abang nanging mencorong tejane. Mara coba tak bukake bedhonganing jabang bayi iki supaya aku bisa mangerti sinajan toku mesar rasaning atiku. Merga jabang bayi wis dumunung ana tanganku nanging aku durung ngerti putrane kang mbok Kanung Laras mijil kakung apa mijil putri. Oh Dewa, kula nyuwun kekiyatan. Ing mriki menika persasat kula menika cangkriman. Utawi kula kedah bedhek kawontenan ingkang saknyatanipun sinajan paduka paring kawicaksanan dhateng kula. Kula dereng saged batang utawi dereng saged bedhe kawontenaning jabang bayi Atmaja kula menika kakung menapa putri. Mongko ingkang ngerti kudu mung aku dhewe. Ora ana wong liya ngerti, ora ana wong liya kena ngerti atmajane kang mbok Dewi Kanung Laras kuwi kakung apa putri. Sinajan aku ki kondang kaluka sok dianggep wong ingkang wicaksana persasat ngerti sadurunge winarah. Nanging ora kaya sak gedhagan iki ngadepi bayi wis dumunung ana ing tangan kok nganti aku ora ngerti iki lanang apa wadon aku durung ngerti. Arakin padha karo aku ngedepi cara wonge ngedepi cangkriman kudu tak batang. Mongko cangkrimane iki kendi apa celengan. Padha-padha digawe saka lempung kendi apa celengan. Nek kendi ku sing dienggo dalan banyu ana cucuke. Ning nek celengan kena dienggo nglebokke dhuwit sing dicelengi. Ning papak ora kok terus ana cucuke. Ya nek ngono kudu gelem ora gelem kudu tak buka bedhongane iki. Supaya aku tumuli ngerti jabang bayi iki kakung apa putri. Satriya bagus prawireng jurit karengga busana. Bedhonganing jabang bayi sigra binuka kumesar raos sing penggalih Raden Kuntawibisana dupi presa menawi atmajanipun ingkang Raka patutan karyan Dewi Kanung Laras kasunyatanipun mijil putri kejot bola kepati raos sing penggalih Hyang Kuntawibisana. Jagat Dewa Batara. Oh Dewa, ingkang tak kuwatirke saksuwene iki kedadian tenan. Aduh, Koko Prabu tadah duka ingkang kathah. Kepeksa kula kedah nginggokaken lampahing Sarasilah kalenggan menika jalaran menawi paduka adreng badhe nindakaken menapa ing dados kepareng paduka tentu mangke ngalengka dados sungsang buana balik. Nyuwun pangapunten Koko Prabu.
ingkang putra kedah kula ingkang Murba Masesa. Yen mengkono prayogane, aku golek papan ingkang sawetara sepilan rada ngadoh saka wewengkon kedaton. Mbuh kepiye Jawata nggone bakal paring sarana marang aku kanggo ngayomi jabang bayi iki. Awit saking judheging penggalih Raden Kuntawibisana saksampunipun prisa menawi jabang bayi mijil putri. Mila ing kono Raden Kuntawibisana tansah kengetan dhateng niyatipun ingkang Raka Prabu Dasamuka ingkang badhe garwa putra pribadi menawi mijil putri. Awit kapenggalih menika titising Benari Widowati. Awit saking gempunging penggalih Dyang Kuntawibisana jabang bayi ingkang katemben kewala lair niatipun nedya dipun singkiraken saking negari Ngalengka Diraja. Mila tanpa antara jabang bayi abang wau lajeng dipun damelaken papan mirunggan awarni utawi dipun entra kados dene wujuding kupat ing asring kaprah kasebut kupat Sinta. Kelonthonganing kupat Sinta dipun damel ageng kinten-kinten cekap kangge nglenggahaken jabang bayi. Saksampunipun dumunung wonten saklebeting kelonthonganing janur kuning ingkang kadamel dados wujuding kupat Sinta. Ing mriku niatipun Raden Kuntawibisana perbawaning janur kuning menika saged anjalari kejaba rasa anyep nanging ugi saged kangge nulak saliring prabawa ingkang tan prayogi. Mila saksampunipun jabang bayi mapan wonten telenging klonthongan kupat Sinta lajeng dipun papanaken wonten ing Kendhaga Wreksa. Kothak alit ingkang sampun dipun terapi mantram sakti nedya dipun kendhangaken wonten ing lepen Yamuna. Estingarah sampun ngantos kothak utawi Kendhaga Wreksa menika oleng lampahipun milawit saking Dyang Kuntawibisana satriya ingkang banter tapane sak ciptane dadi. Sinajan to namung kothak alit dipun kendhangaken wonten lepen Yamuna ingkang persasat kala mangsane awit bantering banyu turta kena perbawaning angin kaya bisa nuwuhke ombak alit-alit. Ewa semanten lampahipun
Kendhaga Wreksa kaya kalis nirsambikala laju anut ilining tirta narmada. Anakku wong ayu, aja dianggep pun paman tega mentala karo kowe ya, Nger. Apuranen pun paman kudu tumindak kaya mengkene. Merga lamun ta pun Kakang ora napa pun paman ora nindakke perkara iki, Papa Cintraka apa ingkang bakal sumandang dening para kadang-kadang Alengka. Onini putraku wong ayu, anakku bocah ayu, muga kaliska rubeda lan sambekala. Muga-muga kowe bisa kepethuk karo jalma ingkang utama watake, ingkang becik kapribadene, satemah bisa gulawenthah ngopeni marang kowe. Anakku wong ayu, lelungsen tak bebakali, tak kanteni puji rahayu. Muga-muga kalis nirsambikala lan kowe tumuli bisa kepethuk karo wong ingkang saguh ngrumat, saguh ngopeni, saguh gulawenthah marang kowe ya, Nger. Anakku wong ayu, muga tansah ingayoman dening Bathara. Leng-lenging griya mangu-mangu kaya sirna ilang memanisi meles ludira kawan lakuning Kendhaga Wreksa ingkang isi putraku Jabang Bayu ora katut. Oh Dewa, kula sumanggaaken borong ing asta padukanipun badhe ngayomi dhateng yoga kula ingkang teksih bayi abrit wujudipun. Mugi-mugi tumuli wonten pawongan ingkang luhur bebudenipun
sagah ngrimat tuwin gula wentah dhateng anak kula keponakan inggih atmajanipun Koko Prabu Dasamuka menika. Sawise atmajane kang Mbok Kanung Laras ing mijil putri bisa tak slametke, aku kudu wektu dina iki bisa ngetok kekuatan nyipta jabang bayi ingkang wujute kakung leng lalu angulati surya mangrang sang wayah kumiyos kang amara wayan ngetok kegiatan Raden Kuntawibisana ingkang teksih lenggah wonten sacaketing lepen Yamuna nanging bawanipun boten mentala mresani ilining banyu Kali Narmada kepareng mengker sawetawis nebi lepen Yamuna sawet sampun ngantos wewujudaning Kendhaga Wreksa hangkelam-lami dumunung wonten jatining pengangen-angen. Nalika durung tindak mbangunke tapa munggah Gunung Gohkarna, Koko Prabu Dasamuka paring dawuh marang aku yen puterane mijil putri ingkang menang paring pusaka asma Koko Prabu pribadi. Dene yen to jabang bayi mijil kakung, aku lan para kadang liyane dikeparengke paring pusaka asma karo jabang bayi iki. Ya. Dasare wektu dina iki aku arep nyipta jabang bayi ing wujud kakung, muga-muga kasembadan penjangkaku. Duh panguwasaning Bathara, kula nyuwun kekiyatan nyuwun dipun paringana srana. Boten wonten ingkang kula pamrih. Boten wonten kula mamrih kemunceran, boten kok kula mamrih supados dipun alembana dados satriya ingkang linangkung utawi nggadhahi kasagedan. Namung tentreming jagat ingkang kula suwun alantaran kedadosan wonten ing negari Ngalengka menika. Atmajanipun kang Mbok Kanung Laras ing mijil putri sampun saged kula wilujengaken. Mila kula nyuwun sih kawelasan paduka pukulun. Kula nyuwun dipun keparengna nyipta jabang bayi wujud kakung. Ngeningaken cipta sami saknalika Raden Kuntawibisana sedakep saluku tunggal nutupi babanawa catur warna wis kabengkas amung sini apa sajuga kang sini dikara kinarya nut laksitaning Brata. Satemah awit saking mantenging ciptane Raden Kuntawibisana kena Prabawa anggenipun matek mantram sakti sarwi mandeng pucaking grana ing kasunyatan kawis tingal dewane mangkruk-mangkruk mapan boten ing mriku pratandha manjing sarira juga. Satemah Dyan Kuntawibisana dadi satriya ingkang wis ketara woing lelabuhanipun tuwin woing kasutanan menapa kasutapanipun dadi jalma ingkang ketara tumuli
katari dening para Jawata menapa ing dados panuwunipun mila bawanipun katari saking ngarsaning para Jawata ingkang meratandani bilih katarimah subratane Raden Kuntawibisono nedya nyipta jabang bayi ingkang mijil kakung kasembadan penjangkane tumenga ing gegana mespadakaken wonten mega ingkang lumampah bebanjengan nanging kaya ana saperangan mega ingkang lumampah datan awur mega sanesipun ingkang grembel gembuleng lampahipun mega ingkang ketingal amung lumampah sawetawis tebih saking mega sanesipun wau ingkang cetha awarni putih memplak sigra dipun suwun wonten ngersanipun para Jawata supados saged tumurun sinareng sampun caket kalian lenggahipun Dyan Kuntawibisono tumuruning mega katempuh perbawaning mantram sakti saking Dyan Kuntawibisono ilang sipating mega salah kedaden dadi wujuding jabang bayi ingkang ugi mencorong paweteja mijil kakung ngaturaken puji syukur ing ngarsa paduka Jawata ingkang keparing pitulungan dhateng kula menapa ing dados panuwun kula saged kasembadan aku bisa kasembadan nyipta jabang bayi kakung lan ning Koko Prabu Dasamuka wis masrahke perkara iki marang aku tegese lamun to jabang bayi ingkang lair ku mijil kakung aku ingkang kepareng wenang paring pusaka asma ya jabang bayi iki kan bakal tak akokke dadi puterane Koko Prabu Dasamuka lan muga sineksen jagat saisine jabang bayi iki rening bisa tak puja seka dayaning mega muga-muga sineksen jagat lan saisine kabeh jabang bayi iki bakal tak paringi pusaka asma Raden Megananda Megananda anakku ayo enggal tak kanthi nanging prayogane apa ya aku nyuwanke jabang bayi iki ana ngersane kang mbok kanung laras apa tak suwanke ana ngersane Koko Prabu Dasamuka kaya kok isih bingung ngrasane atiku
yen tak sowanke ana ngersane Koko Prabu apa Koko Prabu Racubriya rasaning penggalih ing atas jabang bayi durung spira suwene lair ning Ngercapada teka banjur tak boyong arak bakal dadi pitakonan tumraping Koko Prabu Dasamuka mongko bocah kuwi rak nedeng-nedeng wancine nesep utawa wancine nusu lha opo yo jabang bayi abang kok ora disusoni arak ora prayoga mesti bakal dadi paran pitakonan nanging upama ta jabang bayi iki takjak mlaku adoh sumusul Koko Prabu munggah Gunung Gohkarna arak aku kudu dadak nggawa piranti apa ya aku kudu sangu sapi powangan upamane sangu sapi arak yo malah bakal ngeridu nggonku lumaku wah kepiye yo kok dadi bingung aku mongko nek ming tak paringi unjukan banyu wening ya kurang kekuatane ora tumuli rencang otot bebayune kan kekuatane bayi ku ya ming banyu susu sedeng kanggo nggayuh kesarasan utawa kesehatan sing menang nusu ki ora ming bayi sinajan wong tuwa ya kudu kala mangsane ngombe susu ben tansah diparingi kekuatan saya wong sing kulino melek kaya pengerawit ngalengka kae dasare racake pengerawit ngalengka ki buta isih mempeng-mempeng sithik-sithik ngombe susu saking senenge ngombe susu malah ora trima nganggo gelas malah karepe dingokke sapi siji-siji kaya wahaya rasane atiku kudu kepiye nggonku gula wentrah jabang bayi wis prayogane malah tak aturake ana ngersane Kang Mbok Dewi Kanu Raras wae arep ben disesepi dene mengko sak wanci-wanci Koko Prabu kundur ya wis karep ben preso nek nyatane puterane mijil kakung Kang Mbok sampun ngantos kejo terasik penggalih kula ingkang sowan Kang Mbok Dewi Kanu Raras
ana kayu apurwa sejati wit buwana pangkiblat papat godhonge mega rumembit aparatopo kekuwung sarian daru kilat wah surya lanteng su asirabun kelawan udan pepucuke akasa bungkah pratiwi oyote bayu lir-lir tandure wusule tak ijo Datan Kawarna lekasipun Dyan Kunto Wibisana ingkang sampun kepareng mondhong jabang bayi kakung ingkang kapatedan asma Raden Megananda kocapa nalika semanten sak samunipun kasbadan dipun caosaken wonten ngersanipun ingkang Raka Dewi Kanung Laras iya Dewi Antari dipun gulawentah sawetawis dalu enggo tumapak kalenggan puniki gancanging carita Dewi Kanung Laras anggenipun gulawentah jabang bayi atmajanipun sampun langkah saking Tricandra lan awit saking keparingipun Dyan Kunto Wibisana lajeng sumela matur wonten sanipun ingkang Mbak Yu menawi jabang bayi kepeksa badhe dipun susulaken wontening Gunung Goh Karna awit sampun pinten-pinten candra ingkang Raka
nenggih Prabu Dasamuka anggenipun bangunaken tapa dereng kepareng jugar semadine tuwin dereng kepareng kundur wonten ing negari Ngalengka. Dene Dyan Kuntawibisono paripeksa nedya nglarapaken ingkang putra Megananda kabekta suwan ngadhep ngersanipun ingkang Rama nenggih Prabu Dasamuka. Sak samunipun dipun glawentah dipun sesepi tigang candra sampun kaanggep rencang otot bebayunipun lan mangke badhipun sambet mawi puwan saking prabawaning lembu ingkang pinilih murih tansah kaparingan rencang otot bebayune tuwin gadah daya kekuatan. Datan kawarna lampahe Dyan Kuntawibisono ingkang wis mengker saking negari Ngalengka diraja. Bawanipun tindak gegancangan tuwin ngasta jabang bayi. Sinajan jabang bayi pujan nanging ing kono yekti bakal dadi sarana dadi gegenepe tanding kang bakal lumawan prabawaning Bathara Wisnu. Ora jeneng mokal nuwuhke daya pangaribawa rinasa kaya nuwuhke gara-gara ing sak langkung ageng. Eka bumi duwi sawah tri gunung catur samudra panca taru sat pangonan Sabto Pandita Astotawang Nawadewa Dasa Ratu. Gumelaring madya padha ketempuh perbawaning gara-gara rinasa jagat kaya katempuh lindhu sedina rambah kaping 7. Lemah bengkah bledug mangampak-ampak lebu katyuping angin samudra kaya kinocak suwuh sumamburat angambara laya rinasa nedya nglerep menapa ngelem daratan mongko prabawaning tirta samudra ing pindha kinebur-kebur panas perbawane turta mawa wisa ora mokal iwak kang gedhe nglumba iwak kang cilik ajur dadi lendhut blegedaba akeh buron wana satu wana ing geger kuntrang-kantringan sinajan para pandhita uga datan bangkit amumuja labetan sah kena pangrencana para cantrik melayu ndelik para endang pating gedungsang para ajar kepelajar datan saged makarti datan saged nglajengaken anggenipun tarak brata teki-teki karana agenging Prabawa gara-gara agenging gara-gara engga sumundul wiyadi panasing Prabawa gara-gara gepok kayangan jungkiring sloka dadekke geger para widodara widodari Hapsara Hapsari sami ngungsi ing ngarsanipun Sang Hyang Rudrapati kocapa Hyang Permesti Guru prisa kawontenaning tribawana ingkang katempuh gara-gara keparing rarsa den sirep tan pantara dangu giyaku melawi astane nyandak wujuding cupu manik ingkang isi tirta rasa kundha kinarya nyirep Prabawa gara-gara nanging datan saged kasumbadan gara-gara kepara saya tuwa ageng perbawane awit saking judheging penggalih nalika semanten pukulin Wang Jagatnata lajeng asung sasmita dhateng ingkang raka Ki Lurah Nayantaka ya Ki Lurah Semar Badranaya supados ingkang raka bantu murih sireping gara-gara kocap sinareng Kyai Lurah Nayantaka stanggap sasmita tan pantara dangu sigra mijil saking rompokipun mawas kiblat papat kawiwitan saking kiblat purwa utawi kiblat wetan lajeng kiblat kidul kiblat kilen kiblat ler tumenga ing gegana
tumungkul wonten ing Ibu Pertiwi. Mancat kang minangka pepanceripun nyadong nugraning Hyang Widiwasa. Murih sireping gara-gara. Keterima penuwune Kyai Nayantaka rep sirep gara-gara saking saknalika. Kasembadan penjangkane Kilurah Semar awit sapa tambuh sapa weruh. Sinajan Kilurah Semar ala wujute kuciwa warnane nanging yektine Kilurah Semar pinesti keparinging Bathara dikeparengke dadi wahana pangejawantahe Sang Hyang Jati Wasesa ingkang nedya damel tentrem rahayuning jagat tuwin damel kamulyane wong sak buwana. Oh